Ya Nabi, Ya Nabi salam alaik. Ya Rasul, Ya Rasul salam alaik. Wahai orang yang lembut hatinya, aku tak ada siapapun kecuali Allah di hatiku. Tapi kau datang dengan cahaya. Aku ingin menjadi yang halal bagimu, yang kan kau kecup keningnya, kau hapus air matanya. Once in every lifetime, a moment comes along that takes your breath away, and all too soon it's gone. But the memory of the sweetness, the joy this moment brings, will stay with me forever as I watch you spread your wings. There's an angel in my arms, and soon she'll fly away. But I know that time cannot erase the way I feel today. No matter where you go, you'll always be with me, 'cause I'll be dancing forever with the angel you will always be.
lancar alanan sudah kumopong niku disengaso diparinaken diri dan ini ngapot ini ayo bismillah mas Teguh bismillah ayo bismillah bismillah Dek Rasmina ini mas kawin berupa cincin emas 4 gram dan uang 1 juta rupiah dan alat sholat sebagai mas kawin saya menikah dengan Dek Rasmina. Mohon mas kawin ini diterima. Pripun jawabannya Mbak? Aduh tanpa apa? Saya terima. Dan mau malih. Terima kasih. Satu lagi mas, diambilkan ditaruh. Tangan diparingaken kemawon. Oh, derek. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menika saksi khusus sampun wonten nggih Bapak Paulo pasrah wali datang panjenengan kula aturi nikahaken anak kula estri nami Rasminah saka nikah kalian Mas Teguh Wiyono kanthi mas kawin arto 1 juta rupiah lan mas sekawan gram lan seperangkat alat sholat sampun dipun bayar kontan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Uzawi juga ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin wa tasrihim bi ihsan. Teguh Wiyono saya nikahkan dan saya kawinkan Rasminah binti Bapak San Mekarta Satimin yang telah mewakilkan wali kepada saya nikah dan kawin dengan engkau Teguh Wiyono, mas kawin berupa cincin emas 4 gram dan uang 1 juta rupiah dan alat sholat dibayar kontan. Saya terima nikah dan kawinnya Rasminah binti Bapak Sani Karta Satimin dengan mas kawin tersebut bayar tunai. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabaraka wa ta'ala ala sayyidina Rasulillah Ismail. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin na'imin ya rabbana lakal hamdu wa ma yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma hayyina bil islam wa ahyina ala
iman. Allahumma sabbit islamana wa imanana min dunya ila akhirah. Allahumma ja'al imanan da'iman wa qalban khashi'an wa maqbulan wa salihan wa yaqinan shadiqan wa lisanan dzakira wa badan wa sabra. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Sulaiman. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubra. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lahuma fi umrihima fi rizqihima wa fi dhurriyyatihima. Allahumma barik lahuma fi jama'ihima. Allahumma barik lahuma fi khairin wa jama' bainahuma fi khairin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ana rabbika sadama masifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta alaihim. Tuhan memberikanku cinta untuk ku persembahkan hanyalah padamu. Dia anugerahkan ku kasih hanya untuk berkasih berbagi denganmu. Atas restu Allah
Seindah goresan sabdamu dalam kitabku, cinta yang bertasbih mengutus hati ini. Ku sandarkan hidup dan matiku padamu. Bisikan doaku dalam butiran tasbih, ku panjatkan pintaku padamu Maha Cinta. Sudah diubun-ubun cinta mengusik rasa, tak bisa ku paksa walau hatiku menjerit. Ketika cinta bertasbih, nadiku berdenyut merdu, kembang kempis dadaku merangkai butir cinta. Garis tangan tergambar, tak bisa aku menentang. Sujud syukur padamu atas segala cinta. Bisikan doaku dalam butiran tasbih, ku panjatkan pintaku padamu Maha Cinta. Sudah diubun-ubun cinta mengusik rasa, tak bisa ku. Para rawuh kakung sumawana putri kang dat kinurmatan, keparenga kula ngegembil kamardikan panjenengan ing kalanipun sawekcekeca lenggah wawan pangandikan. Gegayutan Sang Hyang Bagaskara sampun gumlewang ing sisi kilen meratandani bilih wekdalipun ingkang sampun sawetawis sonten pramila hadicara pawiwan penganten badhe enggal tumapak. Mirungganing sonten menika kula badhe ngaturaken sekar pambuka inggih menika sekar ageng raras mara utawi retna asmara katampen gending angka gangsal inggih Sriwidodo pelok pathet barang. Putra pinanganten kepalingan asma Mas Ronayu Rasmina ingkang anak Mas Bagus Teguh Wiyono putra kakungipun Bobo Pawelo Semono saking Ngami ingkang sampun kedha pangrikanipun bagi pambukan pramila sepenganten sampun jutar saking Pati Palenggan tumuju ing Sasono Pinanjang Astanya Gendewa Pinentas
ingkang alisnya nanggal sepisan hidupnya tumungo ing tawang payudara nyengkir gading piningit yayahan jebul no makamadya minangka setubandaning sarira tindaknya Sri pengantin kadya werdu angga sastra kang lumaku ing wanci dalu werdu menika lintah sastra sewu kadodene lintah sewu kenging sunaring candra utawi rembulan pramila kumerlap bayane mencorong wedanane patasa kembara ingkang tasah nderekaken Sri pengantin mijil saking tepas wangi satenipun sirenego mulandika Sri pengantin dumateng ingkang garwa anak Mas Bagus Teguh Wiyono sumangga Kakang Mas rawuh panjenengan kula ati-ati to Kakang kilo Kakang selabot kelungku cunduk mentul kasunagem Kakang mentul-mentul kaya obahe ngatiku ngawe-awe panjenengan to Kakang rawuh panjenengan badhe kula petuaken kapan pinaji wonten ing sonten menika to Kakang sumangga kula aturi tindak saking Wisma Palreman midhanget aturipun ingkang garwa kusumaning ayu Rasminah Sri pengantin kakung Teguh Wiyono mulai tindaknya dikadhenaken dening para kadang Sentana Kagowato mijil saking Wisma Palreman nah sampun lerem sawetawis wonten ing Wisma Palreman pramila tindaknya anyar dunapa tindake riyang gajah muring lembeane kawitara Sri pengantin ingkang pinayungan songcong Tundologo kapit pinayungan songsong Tundologo kadheraken dening Manggolo itu sak kembaran dalah kapit dening kembar mayang sak kembaran ingkang kasta dening Pak Bagus pramila tindaknya Roro Ayu Rasminah catur netro apa gutingal catur menika sekawan netro mripat sekawan sami pandeng pinandeng ananging boten duka sampun nyami diciptakan karso nginipun kagungan kadosa datan saronto Sri pengantin biyo hambalang gantal menika suruh cacipun kalih tinangsulan lawe menang sinebat gondang kasih dalah gondang tutur kabalang akan ngepas wonten jajanipun Sri pengantin kekalih ngomong pralampita utawi teges sasapunipun mangun berat menika mboten saged pinisahan sedap kemawon punaning Sri pengantin hambalang gantal kepareng Sri pengantin putri atur taklim dumateng Sri pengantin kakung dinampi taklimipun dening Sri pengantin kakung pramila kepareng Sri pengantin kakung badhe nindakaken adicara candhaipun inggih menika hangida antigo menika tiga nayam linambaran tala pratala utawi layah dening Sri pengantin kakung kaidak ngantos pecah sanalika sineksenan Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu sumangga Kakang Mas iya garwa Ayu antigo kaidak ngantos pecah sanalika pecah antigo ngemu pralampita utawi teges sasamunipun mangun berat kedah mecah saking tanggal jawabipun tiyang sepuh mandiring pribadi ojo ayem garwa Ayu sawise sliramu nyawiji karo ingsun kudu pisah karo Rama lan Ibu garwa Ayu mangke akan dawuh to Kakang Mas monggo sambaran panjenengan kula wiji to Kakang sambaranipun kakung kawijian mawi tirta ingkang kambang kumbul sekar setaman sekar triwarna inggih mawar melati dalah sekar kantil menika ngemeteges bilih sasamunipun mangun berat senajan winawar dening kedaling lati mboten bakal kepecet nanging tasaku manil kantil wonten ing angganipun ingkang garwa kusumaning ayu Diayu Rasminah dalah ramat Mas Bagus Teguh Wiyono punaning Sri pengantin winijian samparanipun boten kepareng jumangka ing perkawis ingkang jember ananging jumangka ing perkawis ingkang suci supados boten dadosaken drenjang wonten ing asenipun Sri pengantin kapedhot mawi curiga ingkang mingis-mingis kanono manungsa kang wanita
nindakaken hadicara dening ingkang ibu wonten ing urinipun aparing singep sindur utawi rimong wujudipun utawi warninipun abrit lisinipun merkat menika sedaya pralami kopi sasampunipun kalundret sing penganten kedah wani bener kanthi penggal ingkang suci pramila rama lan ibu nggih Bapak Sanmikarto dalang ibu anjulungi sing penganten kekalih binarung sonten ing gending kodhok ngorek peluk pathet barang kanthi alon-alon tindakipun Kanjeng Rama tumuju ing papan pinanci inggih papan pinajang gampar bento utawi kursi rinengku kodhok ngorek pelok pathet barang hanya ing tindakipun Sri pengantin katuntun mawi ponco ting limong utawi ingkang ibu budi wonten ing urinipun pramila pantes raos bombong tinggalipun penggalipun Sri pengantin jalan Rama lan ibu anyareng ing tindakipun wonten ing sonten menika dene ingkang bapa saking ngawi inggih bapa Pawiro Sentana dalang ibu ugi sawingkingipun sakurinipun kursi gading dampar kencana pramila ingkang Rama inggih bapa Sanmikarto kepareng badhe Hamisuda putra pinanganten kekalih wujuding wisuda inggih menika Kanjeng Rama anggongaken putra penganten kekalih mawi astanipun tumumpang wonten ing pamindanganipun Sri penganten kalenggaken wonten ing kursi rinengga mawi pandonga saking Kanjeng Rama lenggahnya Sri penganten ngemu teges sampun kawisuda lan kawibara timbang bobot timbang menika wujudipun Sri penganten kapangku wonten ing kanan kakungipun dene putri wonten ing sisi kering purnaning kalenggaken kabobolan katimbang ingkang ibu wonten ing ngarsanipun abot ndi Pakne antane putra mantu karo anake dhewe to Pakne wala mbokmu senajan putra mantumu gedhe dhuwur kaya kawitara Sri penganten ingkang sampun kabobolan katimbang sami awalatipun kepareng Sri penganten badhe nindakaken hadicara candhaipun inggih menika rebatan bekakak ingkang badhe katuraken dening Siti Oneng Sewu kacar kucur rumiyin hadicara kacar kucur inggih menika hadicara tampa kaya utawi guna kaya saking Ngawi Jawi Wetan badhe kaparingaken dumateng ingkang garwa kusumaning ayu Diahayu Rasmina wujudipun inggih menika arta rejan kacampuring wos winadhanti lam-lampit utawi kloso bangka kaparingaken dumateng ingkang garwa kusumaning ayu Diahayu Rasmina saraya jumani sira cukupno anggonira leladi marang ingsun karep wong ayu mangestuaken dawuh to Kakang Mas ugi saged cekap to Kakang ya ora apa-apa umpama ora cukup Ngawi isi omben Ngawi isi okeh sumangga Kakang Mas iya ditampan ana sawise sira tampani sira turna marang Kanjeng Ibu garwa wong ayu kawistara tampa kaya katindaken guna kaya kang den tampi dening putri badhe katuraken dumateng Kanjeng Ibu sineksenan Kanjeng Rama pramila tedhak saking pati palenggan lumarang wonten ing ngarsanipun Kanjeng Ibu ngaturaken guna kaya kang katampi saking kakung sumangga Kanjeng Ibu menika kaya saking garwa kula panjenengan tampi to Kanjeng Ibu kene nggih tak tampa tak simpen ana ing papan pinanci sineksenan Kanjeng Rama putra kula ayu purnaning Sri penganten amaringaken utawi ngaturaken dumateng ing ibu kasimpen wonten ing papan pinanci pramila kepareng Sri penganten badhe nindakaken hadicara candhaipun inggih menika rebatan bekakak ingkang badhe katuraken dening anak Mas Rahayu Siti Sahdiah putra putrinipun Bapak
Sunarwo. Alon tindakipun Pak Gerayu ingkang badhe ngaturaken sarananing bekakah. Dia kan duduk di situ ngomongnya duduk manja. Sumangga ki pengantin menika sarananing bekakah. Patan bekakah kula aturaken tinampi yo Sri pengantin ki pengantin sasapunipun tinampi. Siji loro aduh aku le cilik karo aku wong ayu dipun angkat cobi aturaken dening dhateng juru sungging. Dipun angkat diaturaken juru sungging. Nah, ingkang inggil agak tinggi kok tegesipun Sri pengantin boten badhe nglepataken dumateng kalapaten sanes nanging badhe ndodho dhateng kalapatenipun piyambak. Pramila boten dadosaken cecengilan wonten ing brayatipun Sri pengantin. Punaning Sri pengantin nalikaken repatan bekakah keparang Sri pengantin badhe nalikaken dar imah utawi dulangan widodari setunggal menika inggih Pak Gerayu ngaturaken sarananing dedhaharan ingkang sampun cumawis. Sumangga ki pengantin panjenengan tampi sasampunipun tinampi keparang Sri pengantin badhe amundhut dedhaharanipun. Mawi sendok ingkang cumawis menika adat Surakarta adiningrat menawi adat ngayuk Biokarta menika sekulipun kakepel aturaken dumateng ing garwa. Semoga Kakang Mas kula aturi dahar Kakang Mas. Kene. Anyep apa asin olah-olahanmu kok ya empuk tenan lho iki sedamu. Menika IR 48. Oh, mulane simpuk banget. Sasampunipun dahar kelima keparang Sri pengantin badhe Bapak Sunarwo. Alon tindakipun Sri pengantin nunjang widodari badhe ngaturaken toya suci utawi toya wening tirta wening katuraken dumateng Sri pengantin kekalih. Semoga Kakang Mas kula aturi ngunjuk Kakang Mas. Kene karo aku wong ayu. Coba wah seger tenan karo aku wong ayu. Banyu ing Jatisari Cibabut kok ya segere. Walah dadekno segering badan karo aku wong ayu. Pramila sampun katindakan hati cara candhaipun pramila kepareng meningin penggalih. Sasampunipun munjuk tirta wening penggalih pun sampun wening pramila kepareng badhe ngaturaken sungkem dumateng Kanjeng Ibu Dalah Kanjeng Rama dhateng kantun Sri pengantin kakung ugi mara sowan dumateng ngarsanipun Rama lan Ibu saking Jatisari astanya tumumpang Kanjeng Rama Dalah Kanjeng Ibu wonten ing pamindanganipun Sri pengantin ngaturaken sungkem Kanjeng Rama mugi katampi wonten sandhaping pepodo. Iya nggih putraku bagus. Tak tampa kanil gawaning atiku ora liwat puji pangestuku tampan ana nggih putraku bagus. Kula tampi asta kekalih kula simpen wonten ing jroning mutaka jatuh jimat Kanjeng Rama. Iya. Muga-muga sira tutuba nggon ngiru jejodhoan nganti tekan purnaning mangsa nggih. Kawitara tumungkul sujud wonten ing pangkonipun Kanjeng Rama Dalah Kanjeng Ibu. Kanjengku ing Bantala pramila gumantos Sri pengantin kakung ngatur sungkem dumateng Ibu Dalah Sri pengantin putri ngaturaken sungkem dumateng Kanjeng Rama. Kawistara Kanjeng Ibu Dalah Kanjeng Rama paring pandonga dalah pangestu muga sira tutuga nganti tekan purnaning mangsa sapa mau pinaringan momongan muga ingkang migunani tumrap bangsa negari lan agami dalah mbangun turut dumateng Rama lan Ibu. Sasampunipun Sri pengantin atur sungkem dumateng Rama lan Ibu saking Jatisari pramila kepareng sibo ngabiyantor wonten ing asalipun Kanjeng Ibu Dalah Kanjeng Rama saking Ngawi pramila tumungkuling putranipun Rama Ibu den bekteni
iki winarokan padang hawa ngaturaken sungkem Kanjeng Ibu mugi katampi sandaping pepotur iya nggih putraku wong ayu katampa kanthi legawaning atiku muga-muga sira tutup goliro jejodho tekan purane mangsa nggih putraku wong ayu datan kantun putraku mugi ngaturaken sungkem dumateng Kanjeng Ibu ya wis dadi benermu putraku wong bagus wis dadi jodohmu karepmu kowe dikatuwan desa ing Jatisari senajan rada adoh sawetara nanging ora apa-apa nggih putraku wong bagus tumungkul sujud ing ngarsanipun Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama pinaringan panjenengan pandonga pandonganipun Rama lan Ibu pramila senajan sayang sawetawis saking Ngawi ing Jatisari angapit Sri pengantin kekalih wonten ing adicara tedhak suking angka kaping sepisan kawistara Sri pengantin jajar dampit dadan kingkang sak rambut gandeng kunca utawi astanipun tak gandeng kapundhut gambaripun dening juru sungking kanthi kebak ing kaprayitnan supados mboten dadosaken kuciwa ing penggalipun Sri pengantin kekalih angapit Sri pengantin wonten ing adicara tedhak suking angka kaping sepisan kasuwun ing mangke dumateng para kadang sentana warga manggul yudha sagambaran dhateng kantun ing siji kanan karingipun ingkang keli curiga wonten ing pamindanganipun agem sang-sangan kencana agemanipun sarwi kembar inggih menika ungu utawi biru laut keparang kapundhut gambaripun dening juru sungking wonten ing adicara tedhak sungking menika dumateng juru sungking sumangga wekdal kula aturaken kagem mundhut gambaripun Sri pengantin kekalih sumangga kula dherekaken Melambali mari bangsa Indonesia kepada keluarga dari pengantin pria dari Ngawi yang berkenan untuk bergambar bersama Kepala Wiono saking Ngawi kapundhut gambaripun ngomyomi Sri pengantin kekalih pramila anggenipun mundhut gambaripun kanthi kebak ing kaprayitnan ngatos-atos saestu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu astaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kula sawenyan sami ing tundhanipun badhe ngajeng-ajeng syafaat pitulunganipun benjing wonten zaman akhir wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Sokibul kajat panjenenganipun Bapak Sanmi Kartos kalian ibu ingkang kula hormati.
Inggih saderengipun kula minangka tanang ngatur saking panjenenganipun Bapak Pawiro Sentono saking Laladan Dusun Tulaan, Desa Tulaan, Kecamatan Sine, wewengkon tingkat kalih Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Inggih saderengipun kula matur sampun kasembadaning karya tindak lampah kula sarombongan. Saking Laladan Dusun Tulaan bidal kala wau dalu wanci tabuh 3 enjang. Dumugi mriki watawis kirang langkung nyelaki jam sekawan sonten. Menawi dipun etang saking Ngawi dumugi Cilacap mriki 13 jam. Inggih sejatosipun nyuwun pangapunten saking keluarga saking Ngawi saderengipun boten saged mangertos ingkang langkung pas. Awit panggihipun keng putra temanten kekalih wanci tabuh pinten boten saged mangertos miturut keterangan berita ingkang dipun tampi mangke mbok bilih watawis jam 8 dalu ngendikanipun ngakaten. Ewa semanten saderengipun Gusti Allah tansah paring ridho dumateng keluarga mliginipun saking keluarga saking Ngawi dumugi mriki mandhap saking kendaraan pun piyambak-piyambak wanci panggih upami wonten Ngawi mekaten menika alhamdulillah. Namung saderengipun panjenenganipun Bapak Pawiro Sentono sarombongan ngaturaken salam saha taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak San Mikartos kaliyan ibu sak keluarga kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi anggenipun hamengku gati netepi darmaning asepuh wonten pawiwahan dinten menika tansah winengku sukul lan basuki. Jangkep salajengipun mbok bilih panjenenganipun Bapak Pawiro Sentono sekaliyan ibu lumantar kawula badhe ngaturaken sekar cempaka mulya sasila pun bagus Teguh Wiyono wonten ngarsa panjenenganipun Bapak San Mikarto sekaliyan ibu. Namung saking panjenenganipun Bapak Pawiro Sentono nderek anggenipun hamengku gati wonten Laladan mriki awit desa Mawacara negara Mawatata panggihipun teng putra kasumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak San Mikarto sekaliyan ibu. Namung saderengipun mbok bilih panjenenganipun Bapak Pawiro Sentono anggenipun sowan sarombongan wonten mriki mbok bilih wonten ngersanipun panjenenganipun Bapak San Mikarto wonten salah setunggilipun angsul-angsul mekaten boten sah dipun pirsani kathah lan sekedhikipun sae lan awonipun awit menika namung saking panjenenganipun Bapak Pawiro Sentono dalasan panjenenganipun Bapak San Mikarto saran ibu murih anggenipun sami raketipun anggenipun sami patsririkan antawisipun Cilacap kaliyan Kabupaten Ngawi Jawa Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama 'alaina sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibn Abdullah la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah acara akid nikah utawi ijab kabul sampun kaleksanan ing antawisipun wau enjang jam 8:30 utawi jam 8:30 menit wonten ing mushola Nurul Hikmah menika. Alhamdulillah sedaya saged berjalan kanthi lancar mboten manggih alangan sak tunggal punapa. Mugi-mugi atas pernikahan ingkang sampun kalaksana wonten ing wau enjang Allah Subhanahu wa taala saestu-estu paring ridho, paring berkah,
dumateng sedaya keluarga saking pihak pengantin kakung menapa dene keluarga saking pihak pengantin putri khususipun dumateng kedua mempelai ingkang sampun menika nglaksanaken sunnah Rasul melaksanakan akad nikah. Mugi-mugi atas akad nikah kala saestu-estu pernikahan ingkang beto kemanfaatan, beto kesayanan, beto keberkahan, beto kawilujengan minad dunya ilal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kaula minangka sulih saking Bapak Sohibul Hajah inggih menika Bapak San Mikarto Timin badhe inggih jawab salam saking keluarga Bapak Pawiro Sentono ingkang sampun katuraken lewat inggih sesulipun kaula tampi salamipun Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cangkep angka kaping 3 kaula minangka talihipun atur saking Bapak Sohibul Hajah Bapak San Mikarto Timin tiang sak keluargi supados nampi utawi menerima atas pinasrahan pihak pengantin kakung kapasrahaken dumateng pihak pengantin putri. Saking kaula atas nami keluarga saking pihak pengantin putri inggih menika Mbak Rasminah saestu-estu mboten nyono nggih, mboten nyono babar pindah pilih atus kula atas nami keluarga atas nami tiang sepayipun menika Dek Rasminah kagungan putra ingkang sak manten gantengipun, ingkang sak manten gagahipun, sak manten agengipun. Moro-moro nggih, moro-moro menika sampun dipun pariaken sedaya-dayanipun nggih, dipun bangsa penuhipun saking keluarga Bapak Pawiro Sentono. Saking kaula atas nami Bapak San Mikarto Timin menika bingahing penggalih bingah langkung bingah kagungan putra sampun makaten agengipun makaten gantengipun makaten gagahipun. Saking kaula cekap semanten bepilih anggen kita matur awal akhir kathah kalepatan kathah kakhilafan lan kathah kakirangan ima saking ucapan menapa dene hal tingkah kawula kang kirang pas utawi mboten pas wonten ing manah Bapak San Mikarto sipun saestu saking kula nyuwun sigung samudra pangsami ing wasana kula sakabeh semanten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala singgah panusuminggah durga kala sumingkir singa sirah singa suku singa wulu singa bau singa tenggak kalawan buntut singa tan kasat mata
mulia ing asal neki kawistara Sri pengantin sampun tedhak saking Pati Palengan tumuju ing sasana busana kadheraken dening patasa kembaran minangka jojing lampah singgah kawistara tindakipun kadheraken dening para widodari sakedhi kurang sawiji kalah manggala yuda sak kembaran tumuju ing sasana busana ingkang kepareng badhe rinucat busana Nalendra rinucat busana Prameswari badhe kagantos mawi busana keprabon utawi kasatriyan pramila saking menika dumateng para rawuh kakung Semawana Putri pinajang menika ingkang kapit dening kembar mayang sak kembaran kembar mayang sak kembaran ingkang rinakit dening widodari pitu cacahipun inggih menika kadhawuhan dening Sang Hyang Wirinata utawi Sang Hyang Bathara Guru widodari menika ingkang sinebat ingkang asma anak Dewi Warsiki Dewi Gagar Mayang Dewi Irim-irim lelangan wonten ing madyaning patamanan ingkang nedeng-nedeng yang Bunggaru nedeng-nedengi mekrok puspitanipun datang kantunan Mas Bagus pager bagi dalah pagrayu ya putra putrinipun Bapa Hadi Suwanto angka tiguanan Mas Rayu Riani Riana Faizah putra putrinipun Bapa Sunarwo sedaya menika kasih kenya pramila kepareng mbok pilih para pramila pantes wibawaning ratu utawi keprabon ingkang sampun nglidaken adicara panggih temuning pengantin kekali apa kaping kali 2 dari bulan Juli. Aturaken dening juru sunding Inun Sewu juru swanten saking Panebasan. Semoga kula dherekaken. Saking para kadang saking Ngawi dening mangke para kadang saking Ngawi badhe kondur hangedhaton pertulaan Sine Kabupaten Ngawi mugi tansah pinayuna nugraning Gusti peping sampai kala nampi kanugrahan ageng ngantos dumugi papan palenggan paparingipun Gusti kanthi boten mangke pambengan menapa-menapa. Dene keluarga Bapak Sami Karto mriki nyuwun agung ing samudra pangasami mobil anggenipun ngrengkuh dumateng rawuhipun kirang gupuh kirang suguh boten namung Bapak Sami Karto sakrimbit nyuwun tetesing pangapunten. Menika adicara taklimipun Sri pengantin kekalih para kadang saking Ngawi nyuwun pamit kondur hangedhaton wonten ing Kabupaten Ngawi Dusun Tulaan Kecamatan Sine. Mugi tansah pinayung anugrahaning Gusti tebing sampai kala pinanggih kalian kala anggotaning keluarga ing Kabupaten Ngawi kanthi kebak kabinan dalam kawilujengan. Sumana geguyonan sesarengan nanging mangke badhe tinilar kantun wonten ing Jatisari kana Mas Bagus Teguh Riyono. Ananging sampun
dados sak jodoh kalian anak Mas Rorayu Rasmina dados keluarga enggal wonten ing Jatisari. Mugi tak kantapiyo dening para kadang sedaya. Para rawuh kakung semono putri purnaning Sri pengantin nampi talimipun para kadang saking Ngawi utawi saking dusun Tulaan Kecamatan Purwo Madya Wasana wonten perkawis ingkang boten keprana pinggalipun para rawuh kakung semono putri mirunggan dumateng Bapak Sami Kartosari Bit.
Ya Allah, Ya Rahim, andai kau berkenan, limpahkanlah kepada kami cinta yang kau jadikan pengikat rindu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Khadijah Al-Kubra, yang kau jadikan mata air kasih sayang Imam Ali dan Fatimah Az-Zahra. Ya Allah, Ya Rahim, jadikanlah kami sebagai suami istri yang saling mencintai di kala dekat, menjaga kehormatan di kala jauh, menghibur di kala duka, mengingatkan di kala bahagia, mendoakan dalam kebaikan dan ketakwaan, dan saling menyempurnakan dalam peribadahan. Ya Allah, Ya Rahim, sempurnakanlah kebahagiaan kami dengan menjadikan perkawinan ini sebagai bukti pengikat dan cinta kami kepada sunnah keluarga Rasulmu. Amin ya Rabbal Alamin.